ngajari neng di ingin tak ajari ngono kuwi. Kapan? Posisimu lho. Piye? Kayak kapanan iki lho? Posisine dipasne sebab sampean dhuwur musuh mundhek. Pasno. Pasno. Ora ra pas mingsle. Ya. Saben bengi. Niki mboten-mboten jeda lho Pak, langsung-langsung lho Pak. Iya, langsung. Ini. Seto. Ngono. Puri urung wayahe kok wis nyuwedhi-nyuwedhi. Lah wis dikon. Lah kuwi wis persiapane. Ya jenis biasa kuwi. Iki wis ora enek. Kaya ngono kuwi lho. Bar kene nek ngajari bareng posisine pasno. Langsung set Pak, kene langsung kono. Oh. Ngono Pak. Eh, iki ya ngono pisan ben ora anu. Depan-depan. Aja. Nah, ya ngono. Wah. Kowe iki mesti ngono kuwi. Mesti jol ngono kuwi. Ora. Aku karo Puri putrane Pak Bibit apa kowe nak. Iya ta. Iki putrane. Iya iya sik ta. Putrane Ki Sukemi lho. Nyapa? Kaya halo halo kaya. Ayo. Yen ma maca tambahan deh Pak. Dan incep nih Pak Wamu. Incep. Maksudnya ndang. Seto, aja pakai komburi to, Lis. Hah? Kok pakai komburi? Lah nyapa? Ya variasi to. Oh, kok ngarep, Dok? Ya ora kena to, Pak. Lah nek ngarep kula mengke lak ya gu. Pak, isin aku nek pengarep Pak tenan iki. Iya. Kapanane ora teko kok. Iya ya. Dengenane lamun dipateni. Lah ngono iki. Kene lho, Mas. Ya jangan ngarep ngene ora teko aku. Wis to, tenang ae. Lah iso lu sebuli tenang ae awakmu kudu. Wah. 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 Kunda tok patung macan. Singo. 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 Yeah. Desa kula iki singo juru lho Pak. Iya iya. Lah kowe iki raja singo. Dek. Yo. Raja singo. Alah. Kembang. Yo, ini nyawang raiku mesti guyu nyapot. Nyawang lucu loh mas. Kembang, kembang lain waktu. Ya terus, ada mburi tok ae. Ndak kuat aku karo ngarep enggak oleh karo Pak Bibit. Jajal ngarep aku sing ngarep. Ndak, ndak. Minggir, minggat to. Enduk. Rasa pur tak gentenane iki. Kok sampean? Entekno. Entekno. Iya, iya. Kok kapok malah. Jenjar no pur. Aduh. Lemes nyabut. Dang aja model piye? Kok aku mas. Si Perjuang 45. Hei. Hei. Tos, tos. Wah, malah koyo numpak jaran aku, Pak. Kurang ajar. Piye, Dek? Piye? Anu Mas Percel ora pen. Lu diomongi. Iki musuhe nek gak karo aku ora penak, Nduk. Ayo, ayo. Ora penak nek karo aku Mas Percel. Ya senengane aja dia pentas. Ya demek iki wong kosik. Sabar ini nyapa to? Oh ya padha lanangi kok. Mangga, Mas.
Mbok antem bempermu mabek ngono sepontok. Lah pengen dijenggleng kaya kuwi lho. Iya iya tak jenggleng. Makan tuga bos. Senengane gabus percil. Iya. Ben. Ayo Nduk. Ayo. Ayo. Kaya kuwi lho. Ngapo? Ngapo sebabnya? Gumoh sisi kemarin. Meneng. Meneng kurang, meneng. Meneng piye. Kapok. Terus, tak entek ini dewe. Entek no? Iya. Akal tak entek ini dok, dok. Iya. Ayo mas. Panas. Modelnya piye ne? Meneng ngomong. Nyapa? Iso pikirane jorok. Nyapa piye? Lah nggih mbol apa kuwi? Aku gak mbol apa-apa ki, aku ora nek sak blas. Nyapa to? Kenapa? Nggih mbol granat mesti. Ngapa? Nyapa to? Numpak ya numpak, Mas. Terus ngono muni. Nyengkal. Anu kuwi nggih mbol anakmu. Anakmu sing cacat kuwi lho. Anakmu sing ora nduwe untu. Sing ndase ning cangkeme. Panas udan aling-aling ceping gunung janji sabar lan ora kesusu. Oh.